Wis tekan kali bolo. Iki sumber mau kae lho nek wong kene iki le ngarani kali. Lah kae nyangke ndak kethek jabang basi. Enak sing nonton saka kono kae ndak. Kae bubar jalan kae. Men duruk nang endi. Lah ndak do gandulan anak sing kemrosak kae tekan dhuwur. Lanjut tak udengi sumbere bolo. Sumber kali Sureng. Lah iki wis tekan sumbere kene iki. Iki banyune ke metu terus. Iki. Nek nenek ketiga ngene iki ya ora banter ning ya lumayan iki wisan. Iki metune saka kono kae, saka jeron lemah. Saka gunung. Lah iki nek umbah-umbah karo adus iki di tancepno pralon sing jurusan ndono kae. Iki aku dikancani anak wedok bolo. Terus tekan kene iki nggone adus karo umbah-umbah. Aduh, lunyu. Nah, wis tekan kene iki bolo. Iki jengene sumber kali Sureng. Iki banyune ke bening jane ku ya. Bening banget. Aku tak ngombahi dhisik. Enake ku ya ngene iki nek ngombahi nang sumber ku banyune nglajur ning ya jarake ku mlebu lajur.